piro iki? Telu iki. Iki petek penak iki. Eh, wong pucah-pucah sih. Halo. Nang ndi? Ayo, iki petek ah. Wong mang ini. Wedi, kene iki cocok iki. Cerah, ke masa depan. Yo, tak andani ning omah. Peralatan saya ini. Hei, mes rampung bro. Rampung edan, bro. Bro jadi. Bro enggak ya? Ya. Suwe menemu kok ngendi? Ora. Rampung pek mau lu. Nyapu jalan. Jalan sapu. Ya main kese, main kita ape abos. Dan sehat, dan ibu bukti. Rampungnya ki, kan jadi apa aku ki? Gelagrengan meneng ha. Jadi kabar ini masih rapi. Jadi iya, biar kaya wis tekan. Jadi sakrit no neng. Gagal. Ya piye mau nang ini kok gagal ini. Rimbun. Rimbun. Kan cocok karo rimbun e. Kowe oleh tresnani dhewe, tapi jarine dhewe ben tresnani pilihane. Ya aku piye kok? Pilihanmu sapa ora duwe. Ya jenenge wong lanang yo. Nanti bakong tetap hati ini ngomong nanti duit lu menang nilai. Oh nilai? Nilai jadi ya? Kalau lanang ini menang nilai? Menang nilai. Kalau besok menang? Nolak tak ada duit. Nanti duit yo panggah. Panggah? Menang? Yang lanang? Lanang yo berarti yo ngejak lu duit bareng ya? Ya iya no. Tak kira-kira anggere sah kau anu nopo sah? Sing wis sah kau awi cik gondel ning omah dhuwur kena anggar ora konangan yo paga. Pandas dirayani. Mase. Pasti. Yo. Tanggal tua ngono iki piye? Ya cing ya. Paham dhewe to. Yo. Berarti besok kono. Yo. Siap. Oke. Okay. Wis dadi iki. Wes delok nang iki gerek pengukuran kamu kertas karo plastik ning jeruk omah kamu ning jeruk grobok kene. Grobok. Iya. Apa grobok? Ora nek gabeh iki mah. Grobok kosong koyo atiku ngono iki piye iki? Yo piye meneh kahanane. Jadi ada di legati lewong hatiku. Berapa ya aku lah sih? Lo yo berarti ki membayangkan pisah musim raja di. Ya bayar tak? Bayar tak? Bayar tak? Siap dia mana? Apa
petek ke kono kowe nek lur bluk. Oke. Ah, angel temen gue. Oh. Hey. Angin iki. Mantap iki. Wah, nitis. Kok iya? Arep rapi. Sido. Rapi. Sido tuwa ora lek rapi-rapi. Woi. Awe ngobrol karo kowe meneng woi. Ayo lho Adik, ngemate kowe. Kowe koyo pisang cinam. Apa? Ndiyek ngene. Terus wae. Kowe yo metu pedot. Apa tanya iki? Ya, gres anteng ngene iki kan ya. Lah. Kaya kehidupan. Dadi kan ndiyenge kan megok-megok ngene kan seimbang dadine kanan kirine. Lanang wedok kudu imbang. Imbang. Bareng ngono ya.